Mau aku kadung dagang ya apa ora sida teko. Oh, sik Dik, aku ya ngene iki. Ku nek ngene iki ya kadung melek, Mas. Oh, saling riyen. Heeh. Oh, saged. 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 Mriki. Nanti. Ibu dalang sinten? Oh, Anak lebet bang kan lebet bang. Oke. Leboke Pak Degleng, Pak Degleng leboke Pak Degleng. Leboke ya, leboke. Nah, monggo Ibu. Oke, niki juga salah satu seniman. Izin, Ibu dalang, Ibu Wulan dalang iki. Izin, Ibu Wulan. Monggo Ibu Wulan. Oh, putih Ibu. Oh, tak ngerti. Oh, alah, Mas. Oh, seneng sekali, Mas. Ya. Kok sakit kesumpok dari ngene lho. Ya, Dik. Saiki tambah seger tambah. Dilebokke kok pas iki. Oh, dilebokke. Sesuk, Mas. Sesuk. Kowe krungu suarane Bu anu Bulan. Sesuk wae. Lah jenenge dalang kok, Bos. Oh, sesuk wae. Sesuk wae. Janjane. Pripun Bu? Pripun? Kesel boten napa-napa niki kalih hidup-hidup niki senam. Nggih. Aduh iki jare ngobati kesel lho, Mas. Heeh. Jane ngobati kesel nganggo kesel. Lah nggih. Lah nggih. Ah, iki wayake ora, Mas? Wayake Dik. Yo, masuk iki Dik Rama. Bu siji sik, Bu. Kosek alon-alon. Alon-alon aja kemrungsung. Oh, kan wis tak omongi, dadi penyanyi aja materialistis. Nek diparingi matur nuwun, nek ora mesake Lah nek panas. ora aku yang jaluk, Mas. Lah iya. Sekarang aku kene-kene yang jaluk. Pro yo mesake panas iki. Lah, leboke ora iki, Mas? Yo, masuki Dik. Janjane.
Napa Bu? Napa? Sing gayeng apa Dek? Tinggal katresnan apa apa ngono. Mas. Heeh, apa Bu? Tinggal katresnan. Ready, teman-teman ready ya? Wah, enak deh. Ready? Oke, Sekarang aku berkawannya ditutup, Mas. sing tenang lho, Nek. Wis ora usah mikir bensin. Karo ben lumpuh sih. Karo lagi karo Buri kok tak bagi siji rek doman. karo sing dadan yo ben rampung ngono. Karo sing ngeyup. Ya, Mas. Ayo, tinggal katresnan aku bagian dadi Dek, ayo. Sesekar rambut setiap sinyalnya jadilah sementara. Agar saya audio profesional selesai.
sini nggih, mugi-mugi digantos ingkang langkung. Matur sembah nuwun nggih. Jane kula niku mboten sah ngeten iki to Bu, kula wedine nek mingin-mingin ingkang sane sik liyane nika lho. Lah wis entuk samu tak bali sik ya Mas. Dik, ya ora ngono caramu lho, Dik. Kepiye? Aku gur nunut kowe. Kowe nek kowe ya. Lah. Nggih. Sing sanese ampun ngene nggih. Engko ge sing liyane yo terus gak do ngetokke ngene mboten sah. Mboten Nggih ta Pak Bu. Nggih. Suwe-suwe. Mboten sah dangu-dangu Pak Bu. Nek kepengin ora apa-apa. Kepengin. Ora apa-apa. Dipikir mau. Lah kok kita koloni siji. Selencer udunku tenor. Oke. Dotku klimak Mas. Heeh. Engko tak tukok kecengeh karo sigaret. Aman to. Iki mripate rencana-rencana ingkang penting sampun. Mbok pilih. Sampun. Oh nggih. Mbok pilih sak menika Bapak ingkang salat segipun sering kadang-kadang Sekar atau Ronggo jati badhe pun kawiwitan. Sugeng mirsani kanthi maredu mardikaning penggalih saos Bapak patus Bapak panggen